mbak miring ulun kapur bori sang murben ngerap ya neng sahanan nengkang merengkan nang si entase om yemas lulilema maweh boko kang sawagung Koko kang sawagung lan kanang mamujeng Santi nerek maraning rat pramudito sinaping kaningan ulun arep buka maraning kondo kinepit langening budaya luhur mritadya tepo palupi marsudi teteping dharma ing mereh kautaman bolakaning kondo linarik lututing basa dongeng kuno ngembusu rasa ninarasa ya karos mula jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsung romangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renangkup caing carita lo beji wis gemelar jroning pakliran yoga sejati lan mriksani pagdaran ringgit purwa surya candra darem yang kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya rambun kaya jawa pating kerembya dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasam rebawani jagat mungbing jagat petan duk mungup-mungup mungbing hangrani kukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunusan kembang arko kata semebelak kenan kiring abang ismu jenar kaper bawasun hari sang kembang pasonto tanam tuh kata nijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasir ing prabancono lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dene luar sanggup kaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tarang pedut isi nabi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samaneh nopi rembagan somor wangi sangi warko soyo dangu soyo inggil katon najat bos katon melok dengeng keblat papat lor kidul wetan kulon dari jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ono ngemadani kekuwung ing rojo ing astino yang gajah huyo yang liman benawi yang kuru janggolo
marmo ing kubur kali satus terantuk kali sewutan jam ketiga krono negara ngastina otomatis saking puluh-puluh bebanjaran singasopan tuyo benawi tinam yombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sampun ing kreping jurang corong kinempung guha sirung genario susu ing peksi lawet miang sarang burung mundunugi pasisiran tirsasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi ron klopo meratondo bibi subur pasitan mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampeng tu yang mijil saking sendang-sendang mending tertani iline pinoro-poro pelani tinami waduk bendung-bendung kinaryo hangreni sawah yang patah galaning loro kismo wakil pangulain tetanen bebasan tan ono pemisah cengkang kang solo sadaya tinanduran tanah tuwa kang murakabi tanjo badari sri aglarik masa binan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi patokain ngobrol wijongang rembuyung gogodongani hambiyat woi nganti kaya manglung-manglung wabit-bitane polo kependem, polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono joko ya bitewin sang-sang remboko lamun jangak gelari mangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi dataran wacara ning kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samya sayek seko kapti akari lungguring nuso bongso tupi negari ngestino wana gumimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari rumtumurun trah tumerah sadya dadara guruganing lingkungan langkung-langkung lamu to tinaliti jalmo-jalmo sampeting sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samajin amatan daya dinayan sawiji-wiji papan jati ning jiban ingkang priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging berasake negari ngastu lakrasmana lagi ngancik marang jaman kencana anjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah rimpah karto toto turaharjo dasar negara gedhe upure padhang jagate dhuwur kukusi turto adoh kuncarane turto kasusring wanca praja lah sinten to wau ing ngastu wicarane ngadil praja ing ngastina warang kira sampun dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Sanata Prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sangtri Pamangsah ya Kurawendra ya Sangkurupati ya Sanata Prabu Gandarya narendra pepakuning bumi ngangguk jejegaken kautaman risa juga lenggah madani dampar orang montro-montro sipatingu bodoro yaya sanggang batoro kuwiro diwaning kesugihan angin jawantah bina yang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasewargan hing jayo pandir sagung nayoko punggowo kawulo menghampir melabar yaya samudro datan metepi miwa datan kantun sangganing peranung-anung tungguling mulut sing astino ingin sampun ketinggal nyerpepeh nyerpepeh pindah soto metarangan suku janggut tekan dodo mabukoh susila stowo sang nindyo mantri muka parsaning projo ada dalam yang maloso jenar rekino mati hario sengguni yo hario suman yo trigan talmati rekino mati hario sengguni mengerahkan ujun marampuro projo ngastino pujangganing projo ngastino peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana Pandhita buntas kawruh sithik paling kali sabarang pangandikane dadi Turta kundhang sekti kalintang jayaning merang mila datana muka lamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa sumambung pungkur kadang nata Nenggiraden Surtayu ing wingking gandher mlabar sangganing kang
Samya sumewa yayah oroping samudring dedaratan jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada morosibo palandine rep tidem permanem tanono banake malang alise nadyan gegodongan tang ngubah samirana datan wampah kabar somong swaraning pradungga menyang rangin miwak pangliing maranggana akarya asri madyaning pasewakan negari ngestina dadak sakling mangke kang mesti ngarawipun nata agung ing manduruh Prabu Baladewa priwasnya lenggah jajar lawan sang bumi nata dewi mulat rawipun ing ngroko ing manduruh sigra merwani pangandikan nata ing astina Prabu Duryudana teka kumangkono jeneng pangandika sanata ing astina ingkang dereng kababaring lisan
sretenon neng base waka pusana maneka warna peteng utyono miang panjra sarwa rukma renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran lir kilece sireng tatet pung wimbo kekanda amre Mingeng katiyuping maruta maruta mando saparan mangambar ungas ung Iwang sumono madin luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning upodoro paman paman bloso jenar ayo ndadake gugup pengerosi paman maniro bijiwen tengah jengan maniro paman pati haryo sengguni nyawa-nyawa jimat kulonggir sesemban kulo untering madyo podo prapten delahan anak Prabu Ingestino Ohan tersabdo pangandiko paduko tumanduk dateng yang bopo yang kepatian kulo nuwun sewu
nalika ingkang bapa tasih wonten sak jawining pasewakan negari Ngastina. Kumitir acaruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan pindoron salomba pinanjering alun-alun katembing samirana. Nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger. Keparang ingkang bapa cumadeng dawuh. Menapa ta sababipun dene wanter pandangon paduka anak Prabu Ngastina? Paman Blasa Jenar, kula wonten timbalan. Kadiparan anggresi paman, ingsun percaya minangka dadi padhawal ingsun maranata tata rakyating negara Ngastina. Paman Blasa Jenar, menawi paduka ndangu bab tata rakyating praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakarya luhuring nusa bangsa tuwinegaring Ngastina medhaipun para prabi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula onok-onok. Dadosaken suka marang wata suta. Raos sing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun paman lenggah madaning Gatraya Praja Ngastina. Nuninggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Penembahan Durna, bapa ing Saka Lima, sarawa paduka bapa Durna katuran Karaharjan. Terdak bapa Penembahan Durna wonten Gatraya Negari Ngastina. Bapa Penembahan ing Saka Lima. Astaka Swala sila bertapa Swalu Gimbal Sumarante Sumarante Hawelah Hawelah. Kula nuwun inggih, Ger. Tansah pinanginaning kawidadan niring sami kula sawanipun ing bapa ing Saka Lima. Mangga widodo sawan kula niskala durga mendhak kala sirna. Namung marang ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa Kunjuk Ngarsa Paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kangge cakno anggen jengan dikala lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Saka Lima wonten Gatraya Negari Ngastina menika, Ger. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho, diwiji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi Kunjuk Sandhang Wada paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunan pun Kakang tanpa nono lan meratakno mringkadhang ingsun sangganing kula soto kula kang padha gantung sibo madaning pasewakan negara Ngastina dina samengko iki Yayi Dimas Surtayu. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakawu Prabu sesembahan kula. Nun mangke Kakawu Prabu. Kakawu Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami. Kunjuk Sandhang Wada paduka Kanjeng Kakawu Prabu sesembahan kula. Kakawu Prabu pangayoman kula ing mandura Kakawu Prabu Baladewa. Jagat wasisaning ubotor wayah betoro jagat Yayi. Kula tampi asung pambakinipun paduka Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng roko ing mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang roko. Namung parengo ingkang roko ngaturaken salam taklimipun ingkang roko ing mandura Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang bucaing weni dumawaing wijang. Rumaketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Kakawu Prabu Baladewa sembahan kula. Matur sembahan pun Yayi. Ingkang salajengipun. Dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Kanjeng Kakawu Prabu. Supados rawuh wonten negari Ngastina Kakawu Prabu Yayi wonten timbalan. Ngemuti bilih kewajibanipun ing Raka Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ing Raka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina.
Sampun ngantos kok katimbalan ing Wanciri nonadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Malah estunipun ngadi kula jangkah-jangkao ing dalu prapta ingkang kajangka. Sowan wonten ing Datulaya negaring Stina. Sasampunipun ing ngroko kepareng sowan wonten ing Datulaya. Sakmangke mboten wonten ingkang gumana musik ing dalu ingkang ngroko tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, wonten menapa? Dene Paduka ngrawuhaken dhateng ngroko ing Mandura. Mboyongi pisowanipun ingkang ngroko ing Mandura pun Baladewa. Menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngroko ing Mandura. Ingkang roko nedya ngangluhaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang wis pitutur. Kasiling samirana mrih. Om Sekar Kadung Maweh raras renaning driya patanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu. Dene kula wonten hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila wonten suka lilaning penggalih. Saderengipun kula mbabaraken wigatosing pasewakan. Mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi keparenga paring maksama dhateng rayi Ngastina. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih ing langkung lebet, wong salwangsul sampun kula aturaken. Menapa ta ing dados dawuhipun Paduka Yayi Prabu kula tansah ngestu padha dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila, tumuntun dinten sakmangke kepareng hamba barana ingkang wigati. Menapa ta sababipun Paduka Yayi Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning Datulaya negari Ngastina? Wale-wale menapa? Mboten sabab negari Ngastina badhe kedatengan mengsah. Miwah wonten ing madaning Datulaya menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun ingkang rayi Ngastina. Nanging sanget mboten nginten babar pisan. Ing atasipun kula menika nalindra gung binatara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Duryudana. Kula menika sampun kaluka ing jagat. Nalindra sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu kula menika nalindra ingkang abebala raja. Kathah para nalindra-nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrahipun Duryudana. Namung ewa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken. Kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kula wau. Mboten saged adamel tentrem raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina.
menapa sababipun dari Paduka Yai Prabu paring dawuh kemekaten? Kula Prabu sanget boten kinten bilih manahipun Alindrogung Binathara kados ingkang rayi menika jebul gampil dipun gegasah buktinipun sampun pinten-pinten dinten menika kula ngraosaken raos sewas kuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngastina krana anggen kula nglampahi pasumpenan wondene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Kakang Prabu Iladala jagat wasane ngubotor wayah tur jagat lunir mampunten Yayi tumrap ingkang raka ing Mandura babagan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele jalaran Paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngastina menika Nalindrogung Binathara Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang nanging iman temen ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngastina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang paduka lampahi lha nuwun pamunten teka elok temen Paduka Yayi Prabu tumuntun menggalihaken babagan pasumpenan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan menika kala wau Kakang Prabu wonten dawuh Yayi mugi andhatosna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang rayi lenggah madaning dampar wonten madaning pasumpenan menika kala wau cetha kawontenan ingkang padhang jingglang dumadakan negari Ngastina kados ketaman Begawa peteng dedet lelimengan boten dangu tumunten jawah dres woran lesus satemah damel geger sanggyaning kemapan wonten negari Ngastina dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten kathahing toya satemah mblabar minggah madaning Stinggil Binaturata satemah ingkang rayi kepelajar saking Stinggil nalika semanten kula mlajar sasampun kunuwun kula pinanggih papan ingkang saged kinarya ngiyup dhateng ing rayipun Ngastina kula waspaosaken toya ingkang minggah madyaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran mboten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang kagegirisi satemah dampar kencana kendang kapracundhang kabekta bantre ngalun Kakang Prabu sareng kula nglilir saking anggenipun Lindra dumugi sepriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal monggo ujaring para sepuh ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun kula nuwun sewu kangginipun ingkang pitados panci mekaten nangung dumateng ingkang boten pitados babagan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning jawata dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet dipun penggalih ingkang langkung jero mangke mindhak gegasah dhateng penggalih Paduka Yayi Prabu Ngastina tumrap ingkang raka ing Mandura kula menika salaminipun gesang boten pitados kan wujudipun pasumpenan nyatanipun pendak-pendak kula nyumpena mboten kula gagas inggih mboten badhe kababar dados kasunyatan mila Yayi perkawis menika gumantung dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina menawi sangat-sangat anggen paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau tumunten handatosaken kuwatir sak lebeting menggali paduka tanwandhe panjenengan minangka dados Nalindra ing Ngastina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat peperintah negari Ngastina krana penggalih paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan sampun ngantos dipun gagas dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat upamiya wonten menapa-menapa ing tumandhu wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pasumpenan nanging panci sampun kinudrat dhateng panguwasaning dat kamurweng dat menika langkung sekeca tartamtu penggalih paduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ing sampun panjenengan lampahi menika kula nuwun sewu nggih menapa dipun keparengaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura paman Hariya Prasa jenar kula sumanggaken nggir anak Prabu Baladewa paman Hariya kados pundi kula nuwun sewu
pemanggipun tiyang menika piyambak-piyambak wonten ingkang boten pitados kaliyan pasumpenan, wonten ingkang sanget pitados kaliyan pasumpenan kados anak Prabu Ngestina menika sanget-sanget anggenipun menggalihaken babakan pasumpenan. Wekasan anak Prabu Ngestina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngestina boten jenak tuwin boten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening Impen. Nuwun pamapunten. Wong sing uripe digegasah dening Impen menika tumrap kula nuwun sewu dipati nek cara sak mangke menika sami nyebataken tegese kuwi tegese wong selo. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Nuwun pamapunten. Lho sak menika kula nyemriksa. Gunane apa gagas Impen? Wong nyatane Impen menika tumrap kula mujudaken panyokra bawa ingkang memet tuwin jlimet upami dipununceki upami yang pinanggih menika mangke dereng kantoran menawi kelampah semanten ugi menawi boten dipununceki tumunten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Leres nanging nuwun sewu lungger piyantun riyin menika menawi mitung babakan Impen menika sanget-sanget saged dipun pitados. Lha nipun kados pundi? Impen menika menawi tumrap kula wonten tigang perkawis. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem menika lumampah setunggal dalu. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasih menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun priksa. Malayan perlu Baladewa mangtuturi. Impen kok ana jenenge kuwi wancine wayah apa lan werdine pripun? Malah kula kepengin ngerti. Kakang Durna, pripun Dek Pate? Sampeyan sing luwe pinter bab medharake Impen, kula aturi paring dawuh, Kakang Penemban supados sak mangke anak Prabu Duryudana gilejar penggalipun. Ah, gandhep legucuk swaru gembel. Sumarante, sumarante, habela, habela. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Haryo Sengkuni menika menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Pati Adipati Haryo Sengkuni menika Impen menika pancen wonten pitanganipun inggih menika Titiyoni Gandayani Puspa Tajem. Lah sak mangke malah kula badhe nyuwun priksa Gandheng Bapa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik, pandhita ingkang sampun pinter. Kula nyuwun priksa Impen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang tigang perkawis. Kula pengin ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sami nyebataken Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dewi-dewi niku wancine napa? Titiyoni menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika mboten Impen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upaminipun gadahi pepenginan mongko durung lakon menika ada sapen sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan kabekta madyaning anggenipun nglampahi tilem bekasan kadang kala ugi saged sinebut tiyang lindur. Lho ngaten menika menika wancinipun jam 9 dumugi jam 12 dalu menika sampun sanes Impen nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lahir batin merga duwe pepinginan sing urung kelakon tumuntun lajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan menika tiyang lindur utawi tiyang ketonto menika sinebut Titiyoni Titi Tonto. Lho meh padha ta? Oh ngaten. Inggih. Upamanipun remen kalian Piai Putri mongko urung kelakon. Lah menika ateges sosok kadang kala anggene turun niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titiyoni upama jenenge Surinah upama. Menika tumeni anggenipun tilem cabuh 9 glumi tabuh 12 dalu menika mripate merem ning cangkeme muni. Sur, sur. Nah, ngaten menika. Menika mujudaken Impen Titiyoni. Menika tiyang ketuntu. Tiyang ketuntu. Lajeng Gandayani. Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2. Menika werdinipun menapa? Tiang yang mboten lampahi pasupenan wanci tabuh kali welas dumugi tabuh kali menika tegesipun tiang menika sampun lampahi mati suri. Sampun lampahi mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan ingin sinebut Puspa Tajem utawi Kadarodasih menika tabuh kali dumugi tabuh 9 utawi gagat bangun rahina. Werdinipun menapa? Menika
menika impen iman ingkang wonten werdinipun, Nger. Menika impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika, Nger. Kula nuwun sewu. Sakmenika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngastina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula nglilir. Kula sumuruk wonten ing brang wetan sampun sumamburat wanci enjang jago kluruk sami sesautan. Ila dalah. Menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen puspa tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih, Bodono. Wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendang krana Datuloyo ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedadipun mangertosi bilih impen menika werdinipun sumalekipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados pundi? Upamane griya menika nyumpena ewoh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati menika badhe panjang yuswa. Lah ngimpi dadi mantet menika biasane cepak bilahine. Ngimpi omahe kobong niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika sualekipun. Menawi dampar kendhang mongko sitinggil ketekan banjir getih dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana. Mergi kendhang keli, keli menika badhe tekan pundi papan. Ategesipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nun sewu. Ning kok wujute getih. Getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandeg. Mangkir yen, mangkir yen. Abang kok neng prapatan kok sedaya mandeg? Mesti mandeg tepate. Nek ora mandeg mesti disemprit. Oh. Mesti mandeg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Wah. Mesti ora bakal prayoga kedadeane. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Sami ki mawon. Nggih, nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piyai putri. Nggih, nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika boten sae ketadosanipun. Nggih, nggih. Abang menika sae, abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujute banjir. Banjir menika ugi sae, mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora butuhke banyu? Banyu menika penguripan. Najan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau. Mergo menika getih, getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakal tekaning pati. Lho, ngaten menika. Jlentrehaken pasumenane kedah ngaten menika. Nggih, nggih, nggih. Dampare keli. Dampare keli bakal tekan ndi-ndi? Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek keli iki bakal tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mriku-mriku. Dampar menika perengganing ratu. Ateges jajaning anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kamenang-menang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling keng awrat. Pasumenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipunten werdekaken dening Kakang Perembahan Durna menika tegesipun sae. Oh Prabu, menapa mekaten? Nuwun pamanten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapak Perembahan Durna merdekaken bilih Stinggil Binaturata ingkang ketekan banjir rah. Tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula. Nuwun pamanten. Perlambanging getih menika perlambanging mboten sae. Perlambanging rah menika perlambanging mboten sae. Ning nuwun sewu, kantun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Raka ing Mandura, menapa pitados kalian Bapa Penembahan Durna. Menawi pitados kalian Bapa Penembahan Durna kula semanggaken, ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun Paduka nglampahi impen menika kala wau, kula tuti tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Tumrap kula negari Ngastina badhe nampi pacoban.
Aduna. Wonten dawuh. Kok ora bubulo diwa paring dawuh. Menawi negari Ngastina badhe ketekan pacoban. Lho, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang nika piyambak-piyambak. Kantun paduka anak Prabu. Pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula Ngastina negara Ngastina kene badhe saya mencorong. Saya murup. Saya gegirisi. Saya kondang ka menang-menang. Ewadene anak Prabu Baladewa paring dawuh, nek Ngastina badhe napa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Ngastina menika badhe coba menapanipun. Ngastina menika negara sing wis kukuh bakuh sentosa lahir lan batine kok dadak dicoba iki kaya wong arep turu sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane XXL. Nggih. Nek sedaya gumantung paduka anak Prabu Ngastina, monggo angeripun badhe mitangatur kula nanging panggenanipun anak Prabu Baladewa menika ingkang pundi kembaripun agem kula semanggan paduka anak Prabu Ngastina ngger. Sidhem jroning pasewakan Badyogong tanpa sabawa kaprapan tining Sang Nalindra Tama ing hong sidhemat dening pasewakan agung. Nalika semanten sampe midhangetaken pangandhanipun Penemban Durna tuwin nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dadosaken kodhong sutaning galih nata ing Astina Prabu Duryudana. Mila datan mobah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga. Barandiring mangke nglenggahi kanyur minangka wardu kanyur ujar wagantin wardu Jarawangarsa. Nginang ngedurung abang ngedurung manding dasaring pertolo kasaru geger njoba piyak ngarsa tangping mulisa kaya siblan pun amuk apa to kang dadi tarunane ora rumacan mung ora kang gajah medha saka wandilan kejawi namung wonten salah satu giling naryaka ning Nalindra ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumema mangrombaing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Oh,
ning praja mendalon tata trapsilaniro ngaco makna astani rogale astani rogale pisan yan nganti koma gawe obronto yan nganti koma gawe obronto dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina menapa mriku tasih sukitranipun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Jagadewa Bathara Yayi nadane ngrono ing mandurane pisan menika ngapuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina awon sae lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sekenipun sedyanipun menika kala wau sae paduka Yayi Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura kula ing badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi kasinggihan kula trilenggahi ing langkung mrayogi kula nun sampun boten kirang mrayogi kisana aja kira ingsun tumambu yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisanak Nalindra utawa Kisanak kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya mula kake matur marang Nating Ngastina Prabu Duryudana nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodeni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana ora ana luringsun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbegen marang umandhangi Nata Ngastina Prabu Duryudana waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diweji menawi paduka dangu dhateng kula kula menika senopati saking negari Bantarangin abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika pun senopati Naga Pratala senopati Naga Pratala kawula nuwun kasinggihan mekaten ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kali mugian dadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana nawala kasinggihan mekaten diweji yen to pancen kaya mangkono wara gage kaya ngapa nawala saka ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu aturna marang panjenengan ingsun kula aturi nampi diwaji murugagi caosna aturna marang panjenengan ingsun niki ngestakaken dawuh cemangkah kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kumaludo kuntur ketop lumembak
penyukang ku mambang ing hong pusti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining pada ngandhap piyambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu isining nawala bire Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu nedya bedah negara Ngastina dadya dukaya sipinaka Sang Nata Prabu Duryudana nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau jagat dewa Bathara. Tatanan Ratu Gusti mu jenenge Bandung Naga Sewu teko kemewat kaya regem jimat kaya undilan panindilan besi abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya bondo ratu mboyong putri Kakang Prabu kados pundi Prabu Bandung Naga Sewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken weh la iblis lanat ku karepe dhewe. Marus maning jajalanan sekretaning bawana iblis. Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala ing kula aturaken dhateng mesanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek ngripanmu ganti naga wekmu. Isining nawala cetha banget Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu. Nedya bedah negara Ngastina. Mboyong putri Ngastina bondo ratu. Tegese ngias marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ngilani dadane wong Ngastina nek pancen wis diajak perang gedhe. Ayo kon sumadya to prajurit saka Banterangin. Kula aturi medal Jawi sinuwun. Anus maring jagalan sekretari bawana iblis lanat. Jadi, kelan ana kula madal pasilan. Dinten samangke kula badhe mapakaken kridhanipun Bandung Naga Sewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimaken ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Ngastina. Aduh-aduh lah kok dadi kaya ngoten lampah ingkang lampah wonten negari Ngastina. Kakang Durna, pripun nggih Pakte? Lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godhane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa kemawon kudu nganggo godha? Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godhane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha, menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Naga Sewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken nawala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Naga Sewu, saged mejahi Naga Pratala. Kuncaraning negaring Ngastina menika badhe ketingal. Kula ingkang badhe mejahi Bandung Naga Sewu. Oh,
Adoro ya jagat pangestu ngoro paman wonten dawuh nggir mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ngastina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu. Eh lah kok ora kanthi ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu. Wah, ora piyambake mboten mangertos. Lah kok dumadakan Prabu Bandung boten wasa? Nagasewu. Nen? Nagasewu. Nagasewu. Teka wonten negari Ngastina, kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi? Bantarangin, Bantarangin. Ning wigatine apa ajeng bedah negari Ngastina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Duna. Oh nggih nggih Dipati. Awalaryo. Wonten dawuh. Samapta ing gati sawijining diri ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben sing paling digdaya aja nganti Ngastina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan embane kaya dene cibul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang tangeh krakone cepak wurunge ya to bakal bedah negara Ngastina mung kepengin enggal mrubut mapan ana ing Yomani inggih nggir ing mbapun adya samapta ing gati sawijining diri Baduna wonten dawuh sampun nekaken dhateng ingkang putra pun Ngastina pun Duryudana kula suwun bapa Duna sagah betengi negari Ngastina oh inggih inggih mboten ngestak dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surtayu wonten timbalan yen perlu totohno nyawamu Graya Cagak tuwaing pun Kakang. Ingestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budhalo kang padha simba ingsun kundur kedhatun. Aulododori. Nyuwun pamit madal pasilan diwaji. Purna gatining paranggilan. Sarta rasa kundur kedhatun jelok saking dampar kuna kinampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosin oroto lamun katinon saking mandrowo kaya gumebyar candrane
mundur sang Rakyana Patih undang ing Prawadya Bala Paksur tambur myang suling pepanden talutak miwa bandara kakondo warna-warna bindo jolo tiana seri kawuryan om om wah kabeh pro prajurit wis padha samapta ing gadi sawiga ing diri naga bantala wonten dawuh sinuwun misi dhateng miswanipun ing abdipun naga bantala persasat kaya wonten ing sileming palwa gabus kumambang ing sila kresna nggon kuwonteni marang sowane naga pratala tinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning sun monggo dak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana wis dadi tekating Bandung Naga Sewu yen pancen Alindra Ngastina ora menehake negara Ngastina wah nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal dak lakoni pancen bener ngono ngger miturut aku wong Ngastina kudu dielingake Ratu Ngastina kudu diumutake merga duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa, Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penembahan guntur geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sakandane pisan bakal tak kunjara kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan sprene kok durung ana sewane naga pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi naga pratala tumuli sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Rekat lampahing rata tanpan tara. Prapteng sukune ngarga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong dereng ngantos paripurna mbal wacana. Kasaruwing ingkang bletek-bletek nggih Sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Mangono paldas maraning driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diwaji. Gatri sang kapirang rinangkul rinangkul kinempet kempet do sang reknaning bawono ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong Naga Pratala wonten timbalan sinuhun kabar kawusanane piye Gunung Nda utus wawan ngersaning Nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka
Ratu Gustimu panjenengan ingsun nitik lekering pedono sasamunipun maos tuwin nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung sinuhun Gusti Prabu Duryudana sajaipun arindra ngestina duka yayah sinipi ketitik nalika semanten kula dipun tantang dening narindra mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi sinuhun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun nata mandura negaring sira badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging miturut pamitangipun ing abdi Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantul ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandheg ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu niki. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratala lan Naga Bantul. Diobloh segelar papan pancen wis mbok niati untuk bakal bedah negara Ngastina ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing para Sata Kurawa, kowe Naga Pratala senopati negara ing bantarangin abdining Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo mbok wenehke apa ora negara Ngastina? Ora mbok weneki aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa satus cacat boke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya Walindra tersiap bang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga mukuk negara Ngastina. Maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. Oh,
minggat, aja minggat. Cukup mbak jebol dadamu. Aku Naga Bantara kadang itu Naga Pratala. Wah, prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah dadamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Ayo le, ora apa-apa. Ayo sapa Naga Bantara, we sapa Suwatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran hus watone iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Hot. Sake kaplawilan kowe. Panusmaning jajalanan. Wanial bedah negala Ngetina Jawa kowe. Naga Bantara. Wis sapa kowe? Pilanganing kula. Laden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati ki nek perang kalan. Arep arep mungsuh aku. Ayo, ungalno diajamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul kuwi apa? Takabul. Re kok keri. Lah combong iki lho. Kowe mungsuh dilmo gati kelakon entuk mungsuh. Bisa nyerake Naga Bantara bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagae. Paten ana aku, modal dening aku. Ujan. Ayo modal ora kowe. Ujan tak antem kok aku mencelat yo. Kedua. Kedua yo. Ujan. Ah. Wah. Iki lunyu apa yo? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ringkih. Ayo nggawa gaman. Enteni kene kowe Naga Bantara combong banget kowe.
cengit awal wong combong. Pamel. Pelajo bendul dasmu. Yo tiba no, wing nganti so gawe tatu sirahku, aku meguru karo wis 20 taun. Yo. Wis duan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayoman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula jeng ngaculaken tiyang combong takabul meniki. Ngenang minoga Bantala mutiar, mutiar, mutiar. Ayo. Wis jan metik metu genine lho. Cilah apa kuwi? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundul. Glaji ndasmu tibano. Iki tau tate nggo kethok wit kambil. Tanpa selet. Tanpa macet. Yo, gawe tatu meguru karo selai taun. Oh, modal kowe naga Bantala tibano. Iya. Iya. Eja. Apa kuwi? Cetok. Iki tau tate nggo golek gang cilik entuk 5. Yo tibakno modal, modal, modal edan ora apa. Telakil iki naga Bantala. Kowe iso nampani pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk tebleke bokong iso abang. Kenan aku lah ngapusi aku. Kita tahu tak coba bola balik. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tiba no. Kampleng cuwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan Pucoko gaun no Pucoko. Ayo naga Bantala. Aku perjulit kadang noto. Apa bentuknya kaya ngene omong aku celat. Neng aku sedulur cinun pelapu dulu dono. Neng anti kue olah gelem mundul sekopa balatan. Aku kalah kalau kue bumi langit tangkep hilang bebalak. Lah kok mati naga Pratala dipun iwangi dulure lanang jenenge naga Bantala lho semanggaken mati kula man prajurite Bandung naga Sewu pancen digdaya kabeh man mundur mawon mangane Kurawa mosak masih ora karo-karoan mundur mawon malah prayoga. Ayo arene ndi ayo. Mesake sing jupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Mas. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kok ngudhat, tudut-tudut. Monggo balutut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nanti kula uncal keteng buli kelil wonge njukuk kula mungsu-mungsu apa naga Bantala man
Naga Bandala, Naga Bandala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Lha kula njukuk pucaka. Pusakamu bendho. Kula tutuk kecilane Naga Bandala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula gelajek kecilane gak apa-apa. Kula njukuk cetok, Man. Weh. Kiai Yaden Tungkang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbah. Lho. Kiai Daimatu. Kiai Daimatu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek, Man. Nebon kewan ya canggemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengane gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golekke. Wong klebon kewan kok kon golekke iki nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telah dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin, Bantalangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Platala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sik maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Jonggleng. Ngapa? Jonggleng. Jonggrang kok jonggleng. Wis kana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saploke kula dadah tukang sosoting. Kula niki jenenge Dodo, Man. Oh. Apa-apa padha le kami sosolen. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbuka wadine wong. Ora ya marah ilang pasarane to. Pile kula nek mesem manis ta, Man? Manis. Neneng gini ku, nenek omong kami sosolan. Jinjile, caca sih. Ya wis ben malah, kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Mumung suwe nawan. Ngestina arti bedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ee seming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan senopati ini jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala. Popo perang. Wis. Sesing maju. Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartomarpa maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nini kok neng kok kayak nomong neng rara tahu gue tuntut mantang rata rara rangsel rambung. Oh ya remaju. No go Pepratala no go Bebebantala. Rasa dungkluk toh cint. Rasa isin. Kau nunggu disyukuri wong ya di. Hari ini kami sosolan gak njur dungklu aja patah semangat ta. Isen kula, Man. Ora isen. Ngono kuwi iso di
tambah nih cececececarane pendak esok cengelmu kuwi tutuken glugu ora le omong rak lancar bajigur dirungokke tenan kok susah sampeyan dhewe no gobratala no gobantala ora ngerti kridane Raden Harya Citraksi dalam kurung dodo lakon mati dening aku iki sapa biayaan cenanangan kaya ora ngerti tata krama lek cecet celek nang mripatmu jerengen kupingmu iki kadangnata kadangnata negara Ngastina cecet celek nang mripatmu jereng kupingmu Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Harap ngopo mrene? Ngelabrak kowe. Kok kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Lakon titit waduh lah omongan ruang megap ini malah ngampet dewe aku titinjo nganga kiratnya lampu kokoknya pilih Bali apa tak syuting mimi liya iya iya, aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan tatatatan ora aku. Ngewel kowe. Ngayal aku. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho, nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur lakon titinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu mengar sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, ngelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki merganing patimu. Yo kaya ngopo? Tanganku tiba ning sirahmu ki keprake majek terus drame makder. Neneng iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasa gu gamelan. Yo. Iki mergane watimu.
telat. Telat kok ora diperiksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalange wis kesel iki. Kok ora gelem ajake keprang karo mama-mama yang. Ayo mbok menawa. Mama, ma, ma, ma. Ti kowe. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nenek-nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatuh? Coba aku. Sejajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. So sorry man. Iya le perang. Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo nogo. Nogosari. Dudu. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus. Barang wis kedadean, kuku kula ngantem niniku. Anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe. Sirahe naga Bantala niku kudune keprake mak. Jek. Apa? Sing makdes drum drame makdes ning mboten man. Apa iya? Mbok yakin. Oh iya to. Kudune lak ya bareng main kompak. Mboten, niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora surat do disetujoni. Weh. Kula ning ngantem nol, dis ngantem niku keprake ra gelem muni man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba, rapor saya, man. Ya. Ini makanya tangan lo tiba teng sirah sampean. Ini lo cuy lagi macet. Dus, ngoten. Apa iya? Damang ika. Coba ini. Ya. Ngeten ini mau jaraknya suwe banget, man. Pagi ini bareng. Wah. Nah, wis. Ora kom. Ora sesuai karo. Nopo sing kula karepke. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Ah, pahit. Duwe rombongan ora cerdas lagi pahit. Nah, ya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sisi-sisi dipraktekne ora, ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora, Lin. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula panjenengan kula maju ngentek-entekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Pak. Bawa Durna menapa Kakang Prabu Mandura sing wis saguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, pripun mate? Kurawa bubar. Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat karo aku aja nglakon dolan cundhem.